pamoring sapa sinus mayana ing asepe sinimpen telenging apu pambukaning warana Talan saking ya playape ngaluyuk pindho pecating sumpena Awigna Mastu Purna Sidhem Awigna Mastu Purna Sidhem silap mriwang jagat karana sirang tandha kawisesaning bisana sono sinawulang lebes tumaksel stantun lambang Buddha Jinandra tutur katula ketela tulat mrirating paradya Winusita upama prameng niskara karana dudu ing jaman Purwa Winusita trengkang dina madama winarta dameng rata mangya tekap usananing Gundita taun rendheng melambang matumpa-tumpa marma panggung panggung sang Purwenggata sidhedhar dipadining wayang Purwa anggene negari Gundita kang pinangka pinaring carita samangke ingkang kaeka adidasa Purwa eka marang sawijati linuwih dosa 10 Purwa wiwitan adi-adine garpa Gundita katon wonten kadhi negari Ndrawati negari kang manjang munjung pasir pawukur Jinawi Gembah Aripah Kartotototoro Raharja panjang marang Adawa punjung iku luhur basa pasir ngarepake samudra ukir ngungkurake gunung basa Jinawi toya tinumpang tulus ingkang sarwa tinandur murah gemah kathah janma dagang datan kendhat lur tanana pedhote basa Ripah kathah janma ingkang gegriyaning ing negari pratandha eca maneng para kawula alit kebo sapi bebek ayam datan wonten ing kandhang teka glarep nunggu panggonan saking arep jining Dura cara sirnajri lating Nalindra boten wonten panjenenganing Nalindra ing arep jagat pranudita ingkang kasenganing akasa ingkang gedheng mara ingkang kawengku samudra loya ingkang kasenan Sang Hyang Candra ingkang kapadhangan Sang Hyang Surya datan waja miring kadiwa agung ing Ndrawati punika luhur kawisesanira pranyata wong agung Ndrawati punika adil pamarta tansah mulih kaloling barana dana buka lumintu ing saben dina upaya tasih utawa amemulang wong balilu jangkung perang pupuk ngapura lepating wadya anggung titi pariksa minder pangreh utama panjenenganing Narendra kinaceh sami ning ratu terus padhang tingali ageng obora tebih kumarane dilenggo-lenggo parang muka mila kasusa kajana priya saking negari liyan yen ratu pinunjul kinasaning Jawata minangka para Bathara kinamulan para widodari tansupe muja semedi pinasuk suksma kawekas tunggal arasa sajiwa ingaken sarira Bathara mumpuni ing aguna putus mring sandining Dwihasta wikan marang barang kang ngurungsit tuhu titising Sang Hyang Wisnumurti lasinen dosa maning Sang Kota wong agung Ndrawati punika dosa 10 nama wis mestani tegese kathah sesebutanira ya kejejuluk Sang Prabu Harimurti ya Prabu Danardana ya Prabu Lengkamanik samata nindakan darmaning Narendra Cadrawara nenggih Tanuhita Darmahita Sarahita Twindana Hita
Werdine Ganjar lan Midana menulah kapanditan sengsem ulah keprajuritan nengenaken pemitraan sarta amarsudi ing reh tata krambi binasaken berbudi bawa laksana lire nengenaken watak sura memardi luhuring pakarti bawa laksana tansah netepi sabdane kang wis kawedhar Prandhi mangke anyar kala nyerengi mangsa pangguna Winduwadi dinekaran wuku bala sang nata miyosini waka aning pendapi agung praja Ndwaraka lenggah ing Damparjana pinapik mutiara lebur sinungging ukiran peksi kang ngarsa gegana sesempe babon permadani warni sindura kinambaran ceplok cakrik sekar tunjung seta ya sing sang nata gaya pareamban lan jeti samya ngambil pacara keraton sumebar gandane Lisa Kesturi ayah Rumabasing Durgandana cumlorot cahyane pamasren kang sarwa retna pindhane sutama asilih pernah sirna kamanung sani sang sirna ranata pindha Bathara Suman kang wijawantah kaya para hapsara hapsari widodara yang widodari ya sing sang katong dinengaran Jumalegur wungling mayem kaya panglebur jagat pramila saya ngangset Denara Sumewa nenggih prajurit kang ngandung sipa satemahandir pindha mbang samudra ngebuki pagelaran temenging Bajira arep tidhem tamunu jambu nyambawa ampung kapiarsa panglingkyuk Widowati kairing nguling gongso Gunturwadi dadi asri renggeping pananggilan Lah sinten ingkang kepareng jagat denar mangarsa pasibali ing ngarsa sang rata Puntatinan wiswanira kadang mundha swala bumi inggih kesatraning Lisang Puwa nyung satring Garbaruji kapernah kadang kayupe kawan sang rata nenggih kasih sang Raden Hari Setyaki ya Raden Singamulang Jaya ya Raden Yuyudana ya Raden Tambak Yuda Wresniwira inggih sang Bima Kunthing Switing Narpati kinarya manggala dadaning kewa menang ngembat matang angajung kumbala ruwet sarta babat rungkut dangu daling wonten tengara bendhe dawing sabda katungka urip ing pancak pasewakan ulat partanira nanindring mandura sang Prabu Baladewa prapta alun-alun niti Gajah Kyai Puspadenta sang nata mandhap saking titian mulya minggah ing sitinggil praja Negari Ndrawati miyak kang samya sipa kadhedhing penggalih nata Ndwaraka mulat rawuh ingkang raka daya sang Prabu Sri Bathara Krishna ngendika aris manembro dumateng tamu agung ingkang labya Sumewa arep tidhem tatana rebane walang miyang alisik sangyapura kawula samya gandeng pasisiran jejel Ariel arep pepet pipit parsasata pandenggel datan posela labis kantheng warsi bayi jayam bludak gendera ronteng bulung-bulung kitrangen dan yang penting mongso labu payung megar mendi jamu parating mongso rendeng tumbang ngerangap jati ngaran mongso katiku parandini ketinggal tidem jinem madaring masyarakat Negari Ndwaraka nadyan kudu tataning ngubah samira datan mamba kapiar semongso ananing padung yang pangling maranggono sigra murwani pangandika dadu mangutusan pamungkasing pasiban Rangkanata dalem Mindya mantri pangreksa muka nenggih sang Rekanapati Udawa ingkang tansah saktata marang Sang Hyang Parasiba datanana ingkang saur manuk datanana ingkang sami obah tan wandi ngangsek genya sowan pramila mangke sang nata Prabu Arsa medharing satu pandika ingkang dereng kawedharing lisan
Mikselangane orisan marake narapet srimpe bedaya tinamaya alon Sretinon neng pasewakan pusana busana sutra kang maneka warna setak Puspitanya Dhyana menyang mancerah sarorokmo ranggeng manlek ora Narawata
prabanyo kang sumirat kenyaring tejo laliwaran ler kilat sisiring tadet wimpo kekondo tiupeng maruto mandung niwang sukmana mangat dilinuwe ana sasmintan ingsun jagat pasesaning Bathara ing bawana langgeng sinunggi tatanawrat ora mengketa dhisik Kakang Patih Udawa Kakang Patih Kresnengkara marmane sira Kakang ing Widara Kandhang ingsun caketake lan ingsun wiji ana ngarsaning manira pekenira Kakang Udawa aja kaget sotaninggalihmu Kakang Kresnengkara Nunut inggih Dewaji sesembahan kula. Pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting gelahan Gusti. Sesembahan kula sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna ing Ndoraka. Wanten sabda tama paduka miji dhateng pisanipun ingkang kabeh kepatihan pun Udawa sinuwun. Ing jawi sanget damel kuwata sing manah pindharan salomba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras. Nanging sareng wonten kajengan paduka Araos kula tebih saking raos kemarasan sinuwun. Mboten langkung sak mangke kula namung nedya nganglungaken janggana lingaken karna lungsung pawarta mastuti sabda tama dawuh pangandika patika. Gusti kula ingkang sinuwun. Nunut ninggi. Ya Kakang Patih Udawa, marmane pekenira ingkang ingsun wiji sarta ingsun patah minangka dadi badal wakil ingsun Marata Dyagi Pranata Tata Rakit ing Kamarajan Negara ing Ndarawati aturna mring panjenengan ingsun samendhang aja nganti kang karempin Kakang Udawa. Kula inggih sampun paduka dawuhaken tartemtu kula boten badhe suwala sinuwun. Menawi paduka andhang dhateng Tata Rakit ing Kamarajan Negara Ndarawati tartemtu sadotan badhe angguci wani. Para kalih samya sayuk saeka kadha kaluning dosa bangsa tuwin negari ing Ndaraka. Mandhapipun dumateng para abdi ing prajuritan ing boya kendhat nggih tansah gladhen ulah widane kaprang. Sawanci-wanci praja paduka katempuh mring parangkuku tartentu boten badhe anggepa kunca paduka Gusti kula sang putra. Ingkang dipatihan rembug kasampun putung sumangga abandhem sinuwun. Nunut ninggi. Ya Kakang Udawa. Banget gawe bombong tasing sun teka jangkep kang dadi aturira. Mboya lewat pangestu sartane pangkaran ingkang utama tindakna selawasi urip Kakang Udawa. Lha inggih sampun paduka dhewaken boten badhe suwala. Boten langkung abdi ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap wedha paduka sinuwun. Ya tak tampa tiba sepadha-padha. Ora lewat prayogan nanggonmu ngadhep Kakang Udawa sampun boya kirang prayogi sinuwun. Apa dene sira kadangipun Kakang Dimas Setyaki Garba Ruci Singa Mulang Jaya padha kanthi raharja saksawane siadi. Nunawit pasang klipan tabi dina-dina keloduni dumawahing tawang tuwang minepaning tulak mandu Prabu patungan Jenggoga Prabu miji dhateng biswanipun ingkang rayi Garba Ruci pun Setyaki ingkang rayi pun tambak yudha ngaturaken kasugengan lan kawilujengan sowan kula wonten karsa patungan Jenggoga Prabu boten langkung kula ngaturaken sembah sungkem pangkat bekti kula kunjuk sandhep wedha patungan Jenggoga Prabu Ndrawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya Setyaki.
Sia diatur pangabekti ana ngersanipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Mbah Tampanono. Sampun sanget anggen kawula pundi kula petekaken juju. Rumakat ing pardaya saestu dadosaken cahya nar cahya daging ora kayiwanan Gusti Prabu. Nun mangke Koko Prabu Mandura, Koko Prabu Baladewa, inggih Koko Prabu Balarama. Sarwa padukan Kanjeng Koko Prabu Baladewa rawuh wonten negari ing Dwaraka, inggih wonten negari Ndrawati. Ingkang rayipun Sri Bathara Kresna inggih ingkang rayi pun Hasti Murti ngaturaken pambagya harja mugya kunjuka wonten ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu Balarama ing Mandura. Koko Prabu Baladewa. Ya jagat pangestu raya Bandara jagat Patendra Jaladewaku balatala. Kadangipun Kakang Yayi Prabu Ndrawati Yayi Prabu Sri Bathara Kresna. Ya Kresna pun Kakang aturake panuwun ingkang sepisan dene sawanipun Kakang ana ing Praja Negara Dwaraka tinampa kanthi becik lan nengsemke pikir sartane gawe bombong ing ati. Ya tiasing pun Kakang Mandura teka ing antarane wis sakwarsa kepungkur pun Kakang sowan ana ing Praja Negara Ndrawati kahanane durung bisa ayom kaya mangkene nanging wektu sakmengko pun Kakang Sanungsani Si Adi Ndrawati kamangka nyumurupi kahanane para kawula nara Praja Negara ing Dwaraka kamangka kahanane padha tentrem sartane ayom uga ayem. Kresna pun Kakang melu mangayu bagya. Koko Prabu inggih ngaturaken manuwun Koko Prabu sedaya menika menawi mboya saking mangestu paduka kula kinten mboya badhe kelampah lakon ingkang kados mekaten. Yo Kresna ya. Sia diatur pambagya raja ngesanipun Kakang wis tak tampa sartane sawanipun Kakang ana ing Praja Negara Ndrawati ados saka rubeda caket mring Karaharjan. Kresna ya mungpun Kakang kosok mangsule ngaturake salam taklimipun Kakang mugya kunjuka ana ngersani Yayi Prabu Kresna. Yayi Prabu Ndrawati inggih Koko Prabu teka damel bombong tiasing sun inggih ingkang rayi Iri Paduka pun Sri Bathara Kresna wondene nampi pangestu dalem padukan Kanjeng Koko Prabu mboten langkung kaprayogan lenggah paduka wonten negari ing Ndrawati. Ya Kresna kaya ora kurang prayoga. Gusti Prabu kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk sareng paduka kadangipun Kakang Yayi Setyaki ya bungkek kunding sia diatur bekti ana ngersanipun Kakang pangestunipun Kakang Tampanono sampun saged anggen kawula pundi sinuwun sarawipun sinuwun Prabu Baladewa kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sinuwun Kakang Udawi. Kakang Udawa wonten imbalan sadurunge sing gedhe pangapuramu yen aku arep matur ana ngersamu. Kados pundi? Yen to lumrah ingkang ngaturake bekti ngaturake sembah kunjuk ngersani Baladewa kuwi Yayi Prabu Kresna utawa Yayi Garbaruci utawa anakku samba ingkang yen to sak mengko sowan mesti wae ingsun nampa marang kang dadi sembahe. Nanging segedhe pangapuramu Kakang Udawa. Yen to Kakang Udawa ngaturke sembah bekti ana ngersaning Baladewa ora kok teges aku nampi ora teges aku ora nampa apa kang dadi sembahe Kakang Udawa. Nanging anane Baladewa ora nampa kang dadi sembahe Kakang Kresnengkara merga Baladewa wedi yen to nampa walating dewa. Liripun kados pundi sinuwun teka paring dawuh kados mekaten. Kusik apa kira-kira Kakang Udawa ora ngelingi lakon duk nalika Kresna sartane Kakang Udawa isih mapan ning Widara Kandhang urip bareng kelawan Bapa Sagopa lan Ibu Sagopi. Nalika semono Kakang Udawa ingkang tansah gula wentah marang Kresna Narayana abadine lara ireng ya Sembadra. Nalika semono Baladewa uga sithik akeh nampa pangudange Kakang Udawa. Jerniyatane senajan tala dikaya ngapa Baladewa iki ngayom menungsaning Bapa Sagopa. Mula gandeng ingkang sepisan yen to dipitung kanthi cara lelabuhan Kakang Udawa kuwi gedhe lelabuhan itu marang Baladewa. Ping pindhone Kakang Udawa kuwi luwih werda tinimbang Baladewa. Baladewa kuwi tinemu taruna banjur Kakang Kresnengkara kuwi luwih tuwa, luwih werda tinimbang Baladewa. Mula dosa apa sing bakal tak sandhang?
walat apa sing bakal dirasake dening Balarama yen to nganti wani nampa sembahe wong tuwa mongko wong tuwa sing tak tampa sembahe kuwi mau biyen nalikane aku isih cilik tansah momong lawan jagate Baladewa ya jagate Kakrasana kula kang saka kuwi Kakang Udawa aja cilik atimu aja lara pikirmu sembahe Baladewa tampanana tak jaluk pangestumu Kakang Udawa waduh nuwun sewu menapa kula mboten klen anggen kula midhanget kleru menapa wi cobi to kula wonten griya mriku kalih anak kula dhewe dindas-ndaske kalih bojo kula dirupak-rupake sinengguh kula menika wong lenang sing ora iso ngayomi kula warga lah nuwun sewu wonten mriki kula wonten negari Ndrawati malah nampi sembahing Nalendra Kakang Udawa wonten dawuh ketrimaning wong urip kuwi beda-beda piye mara aja wigiring-ringa tampanan sembahe Baladewa mboten ngicali raos komat kula wonten ngarsa paduka sinuwun sembahipun sinuwun Prabu Baladewa kula tampi dawuh sami-sami pun mrayogaken lenggahipun sinuwun kaya ora kurang prayoga Kakang Udawa nun mangke Koko Prabu sampun ngantos damel kaget sotaning manah paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa wondene sak mangke ingkang rayipun Sri Bathara Kresna sandangu dumateng rawuh paduka nanjaken bab punapi ingkang dados wigatosipun Koko Prabu menapa ingkang dados darunanipun teka sak mangke arawuh wonten Praja Negari Ndrawati kamangka sengkan-sengkan datan pepoboyan menawi alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Nayaka Praja Negari Mandura kinen rawuh prapta wonten negari Ndrawati nanging sak mangke beneh lan padatan ingkang sampun kelampah wonten negari Ndrawati Koko Prabu rawuh piyambak wonten negari Ndaraka embok kepareng ingkang rayipun Sri Bathara Kresna nungsung mamarta nyadong dawuh kula reseng nglungaken janggane lengaken karna mastuti sabdatama dawuh pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu Kresna wonten timbalan sing gedhe pangapuramu yen to praptanipun Kakang iki tanpa taliwara tanpa atur cecala luwih dhisik ana ngersani Yayi Prabu Kresna yektine ananipun Kakang sowan ngersani Yayi Prabu Kresna iki ora kok pun Kakang saka negara Mandura babar pisan ora nanging sowanipun Kakang iki bubar anakake sartane manggi marang Yayi Prabu Duryudana pun Kakang bubar sowan saka negara Ngastina ingkang nalika semana anggonipun Kakang sowan ing negara Ngastina iki merga nampa nawala saka ngersane Yayi Prabu Jaka Pitana kinen nyekseni sartane prapta ning Praja Negara Ngastina ingkang ora ana liya wigati ana ing negara Ngastina ana pendhita ingkang bakal mbabar kawruh sartane mejangake ngelmu kelawan para sata Kurawa nanging elok ing kahanan Yayi sawusipun Kakang prapta ning Praja Negara Ngastina ya ning Praja Negara Liman Benawi ingkang mapan ning kono ora mung pun Kakang ijen ora mung para sata Kurawa utamane Yayi Prabu Duryudana nanging jebul tinemune kadangku Pandhawa 5 jangkep cacahe ora gutang sak mengko mapan ing Praja Negara Ngastina ingkang wigati ora ana liya kejaba ya mung para Pandhawa uga tinimbalan sowane lumantar nawala merga sak mengko pendhita anyar ingkang mapan ing Praja Negara Ngastina bakal mejangake ngilmu mbadharake kawruh sangkan paraning dumadi ana ngersaning para Pandhawa uga ana ing Praja Negara Ngastina Kresna pendhita sing tak aturake iki kira-kira apa mengku wigati ingkang tuhu yekti bakal mejangake ngilmu sartane mbabarake kawruh sangkan paraning dumadi ana ngersaning para kadangku para Pandhawa lan Kurawa apa pancen lair lan batin niyate apa mung kinarya abang-abang lambi merga pendak-pendak negara Ngastina ketekan pendhita anyar mesti wae mung bakal gawe cintraka lan kacintrakane para kadang-kadang Pandhawa kuwi ingkang sepisan ping pindhone pendak-pendak ana pendhita sowan ning negara Ngastina mesti mung arep murungke perang gedhe Bratayuda kinarya pawadan rukune Pandhawa lan Kurawa lah aku njaluk dawuh Yayi Prabu Kresna Nuwun sewu lajeng sinten pandhita ingkang
Pranapta negaring Ngastina ingkang sampun swita ngersanipun Yayi Prabu Jaka Pitana. Pandhita saking pundi sinten pemarapipun? Lah. Yen Yayi Prabu nanjeke bab perkara kuwi. Pendhita ingkang rikala semana uga ketemu pinanggih sak pejagung adu arep karo pun Kakang tak takoni ngakune pendhita. Ya kuwi saka Pertapan Giri Saloka peparape Begawan Surya Wasesa. Begawan Surya Wasesa ya wigatine ya kuwi kaya ingkang wis pun Kakang aturake Begawan Surya Wasesa bakal medharake ilmu sartane mejang kawruh sangkan marani dumadi saring para kula lan Pandhawa nanging syarate kok gawe kamurkanipun Kakang syaratipun menapa syarate Begawan Surya Wasesa gelem mejangake ilmu sangkan marani dumadi mbabar karo kasampunan ngersane para Pandhawa yen to sepisan Pandhawa kudu nglakoni tapak asta masrahake negara Indraprastha sartane negara Ngastina samengko bakal dipara sesigar semangka bakal dipara didumke kelawan para Sata Kurawa padane Pandhawa diparo negara diparo sing separo kanggo mukti Pandhawa sing separo kanggo mukti para Sata Kurawa ingkang sepisan inggih ping pindhone ya iki perkara ingkang gawe murkanipun Kakang nganti nalika semana pun Kakang linggar sartanipun Kakang nguncati marang pasewakan negara Ngastina durung ana rembug ingkang luwih wigati pun Kakang terus tumuli lunga pun Kakang tumuli oncat banjur pun Kakang ing pengangkah arsa swaneng Yayi Prabu Kresna wedang urung metu senek ya urung ana pun Kakang tumuli ninggal marang pasewakan negara Ngastina lah banjur apa to kang dadi kamurkanipun Kakang Yayi pendhita iki mau arep murungake perang gedhe Bratayuda monggo nadyan to dewa wae ora ana ingkang wani sartane ora ana ingkang kestu cawe-cawe bab jangkaning jagat pecahing perang donya ping 4 ya king aran perang gedhe Bratayuda ingkang dilakoni dening para Sata Kurawa lan Pandhawa besok nanging ila ing ngahanan ing antase mung pendhita wingi sore wae ingkang lagi meguru anyar paribasane lan kok teko wani arep mulungake perang gedhe Bratayuda lah Kresna pun Kakang njaluk dawuh Siadi coba sumurupana sartane pirsanana wujuding kaca paisan kira-kira pendhita iki tuhu yekti jujur marang para Pandhawa apa dene Kurawa apa mungkin arya pawadan nggone arep gawe srana ringkih Pandhawa lan Kurawa banjur api-api arep ngrukunke Pandhawa lan Kurawa ing sakmengko bakal maro sartane mara negara diparo dadi loro Kresna ya jagat pangestu Kurawayu Bathara jagat wangsul madi luwi ana sasmintan ingsun jagat wasani Bathara bawana lan sing kita tanamenat Koko Prabu iya Kresna kagiatan singsun ingkang Alayindaraka ari paduka sareng nyumurupi kaca paisan jebul tinemunipun pendhita ing Giri Saloka ingkang pemarapun Begawan Surya Wasesa menika kala wau lerek ing Rembag nggenipun srita ngersanipun Yayi Prabu Jaka Pitana sami kalawan ingkang menapa ingkang paduka dawuhaken piye wigatine pendhita swanusane Yayi Prabu Jaka Pitana padha wigatine kelawan apa sing wis tak aturake inggih walah edan teges pendhita bakal gawe ringkih para Pandhawa Kresna inggih nuwun sewu Begawan Surya Wasesa menika mboten namung badhe damel ringkihipun para Pandhawa nanging wontenipun piyambakipun badhe murungaken perang gedhe Bratayuda menika awit piyambakipun sayekti namung pinta srayanipun para Sata Kurawa inggih srayanipun Yayi Prabu Duryudana pinta srayane Yayi Prabu Duryudana sing kepiye inggih kinen nyirnakaken dhateng pun para Pandhawa saderengipun perang ageng Bratayuda kelampah dados lerek ing Rembag Yayi Prabu Duryudana tusan kelawan pandhita ingkang peparapun Begawan Surya Wasesa menika kinen damel srana ringkihipun para Pandhawa malah sak perlu sak bisa-bisa Pandhawa sampun pecah saderengipun nglampahi perang ageng Bratayuda
Menika ingkang sepisan. Ya. Pramila menika wigatosipun Pandhawa dipun timbali wonten negari Ngastina menika badhe dipun damel ringkih. Ya, ya. Awit negari Indraprastha ingkang sakmangke gotang tumuli negari Indraprastha dipun jagi satanipun dipun reksa dening para Sata Kurawa ing pengangkah wonten negari Ngamarta para Sata Kurawa menika badhe nyebar telik sandipaya kinarya pados rana ringkipun para Pandhawa. Wah, la edan larak tenan napa? Kresna wonten timbalan. Pun Kakang iki pendak-pendak ana pendhita sing sowan ning negara Ngastina wis ora kok sing jeneng ora tau kok sing jeneng pun Kakang percaya. Ora tau kok sing jeneng aku melu rembuke para Sata Kurawa nggone anake perembukan karo pendhita kuwi. Mergo Yayi Prabu Duryudana kuwi ya wis bola-bali merambah makaping-kaping. Nganti bebasan pun Kakang iki wis kesel ngandani sartane jarwane nursane Yayi Prabu Duryudana yen to ana pendhita anyar kuwi mbok ya ditintingi luwih dhisik kira-kira lahir batine kuwi jujur apa ora. Iya sebab ngene Kresna wong meguru sartane wong kegulang ilmu kuwi mung nuhoni marang paugraning tembung mbuh sapa wae sing digurone kudu nuhoni marang paugraning tembung. Ya kuwi lamun sira anggeguru kaki amila menungso kang nyata ingkang becik martabate kang sarta kawruh mring hukum kang ibadah lan ngirangi syukur le wong tapa ingkang wis amungkul datan mikir marang pawehing liyan yaiku pantes guranana kaki sartane kawruhana nanging sajak-sajak kaya-kaya Yayi Prabu Duryudana ora nuhoni marang paugraning tembung ya tetembangan ingkang wis tak aturake. Lah banjur ranane piye Kresna? Malah iki yen to mengko para Pandhawa isih mapan ning negara Ngastina, tak kira bakal kacintrakan kanane para kadang-kadangku para Pandhawa. Koko Prabu, piye? Saestu menawi sakmangke saged amboyong Pandhawa kundur wonten negari Ngamarta, kula kinten boten badhe wonten kawontenan menapa-menapa ingkang badhe dipuraosaken dening para Pandhawa. Ya, nanging para Pandhawa mboten badhe dipun boyong kundur wonten negari Indraprastha menawi ingkang rayi pun Sri Bathara Kresna mboten pinanggih kelawan Kakang Semar Badranaya. Oh ngono. Inggih. Dadi Pandhawa gelem diboyong ning negara Ngamarta lamun Yayi Prabu Ndrawati methuki marang Kakang Semar Badranaya. Iki kula kinten mekaten. Ya Kresna. Yen mangkono gage besok apa bakal pratur kesaning Kakang Semar Badranaya Kakang Nayantaka oleh karang kadempel pun Kakang mung kari manut ya mung wigatine lan prayogane digege mangsane digelak wancine Koko Prabu wekdal sapunika ugi awi kula kanthi lumawat alun-alun pepungkuran sowan kersanipun Kakang Semar Badranaya wonten ing karang kabulutan. Yo ayo tadherake Udawa ana timbalan Marata diake bubana kang padha sibu ingsun kundur medhaton nunung istaken dawuh ya pamit badal wasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Koko Prabu monggo kula dherekaken sekebiar kataling Utawa didempal bawaning negari ing Dwaraka Sang Narta arsa lenggah siniwa kang sakmangke arsa mandhap saking Damparsana kundur medhaton kedadak sakmangke ndadosaken kanyut pinangka wardu kanyut jaring ngaganten wardu jaring kaca nginango durung abange durung manjing dasaring pertara kasaru geger njaba yak ngarsa tangkeping ruka masiban bono amuk apa to kang dadi darunane menapa wujuding macan ingkang bedal saking rangking dhewe wujuding gajah ingkang mandhap saking wantilan dhewe kejawi namung sanipun seren saking negari Ngastina nenggih sang Nindya Mantri pangreksa muka negari ing Gajahhoya Bidalem Prasa Jenar nenggih Sang Arjuna Patih Harya Sengkuni ya Harya Suman ingkang minggah ing Datra Praja negari ing Dwaraka karya kaget kang samya mulat mangrembeng para kawula kanca nedaya piyak-piyak jaluk dalan Last
mendak alon tata trapsilan nira ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawya pranta yen ngandika magawya pranta ya jagat pangestu kawayah Bathara jagat nuwun mangke Koko Prabu. Dereng para nggen kula nampi sabda tama dawuh pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu nembe kemawon. Kula arsa nyamaptaken gati nyawegaken diri arsa bidal ingkang kadempel teka sak mangke. Nambe rawuhipun Paman Patih Harya Sengkuni Koko Prabu. Walah diane dian. Dirasani teka menungsane. Nggih. Timbalono yen to praptane iki arep gawe tentrem kana negara Ndrawati Siadi kudu nglungguhi bawa laksana. Inggih. Nanging yen to praptane Sengkuni ening praja negara Ndrawaka iki mung arep mbebutek banyu bening kanana praja negara Ndrawaka minggira Pak Jiang kae menungsane. Inggih. Nuwun sewu Paman Sengkuni mriku mara sepipun Kakang Udawa. Ya ben mantune arep ora trima kene. Kon tanding yuda karo tak keprukane sirahe. Nuwun mangke Paman Patih Harya Sengkuni. Rawuh wonten praja negaring Dwaraka ngaturaken kasugengan sarawipun Paman Patih Harya Suman, Paman Patih Plasa Jenar. Nenamit pasang kaliman tapi tinebina ngeladuni dumaweng tawang-tawang. Linepat ning tulak manung nggih. Sewu lepat aturipun ingkang Paman ing Plasa Jenar kula nyuwun mangapunten. Samangke kula katimbalan kadang sowan kula wilujeng tepi saking Rubida. Niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah wonten ngersanipun anak Prabu Ndarawati. Paman Sengkuni nggih. Kula tampi dawah sami-sami Paman mboten langkung kaprayogakaken. Nggih. Sampun mboten kirang prayogi sowanipun ingkang Paman Plasa Jenar nggih. Paman Sengkuni. Ora harja sowanipun. Anak Prabu Baladewa. Nggih, pangestunipun wilujeng nggih. Sembah kula katurman. Kula tampi dawah sami-sami. Pun prayogaken gaipun. Nggih, sampun mboten kirang prayogi. Paman Sengkuni. Ngaturaken kasugengan. Setyaki ya, selamat tekaku. Sembahmu tak tampa. Ora ana wong ngaturke sembah. Ora ana to. Ora ana. Oh ya wis. Tak tampa dhewe ya. Prayogaken lenggahipun. Kaya wis ora kurang kepenak Setyaki. Kanjeng Rama. Sarawipun wonten praja negari Ndrawati ingkang putra pun Udawa ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Ya anakku mantu Udawa iya ngaturke bekti ngersaning bapak ya le ya mengestune bapak tampanana ya le. Sampun kula pundi nun mangke Paman wonten dawuh wonten wigatos menapa lan punapi inggih dados darunanipun teka sowan wonten praja negari Ndrawati mongko tanpa tinimbalan. Nuwun sewu. Sowan kula wonten ngersanipun anak Prabu Ndarawati menika mboten wonten wigatos ngersanipun anak Prabu Sri Bathara Kresna
sinaosa ingkang dados Nalindra Ndarawati menika paduka anak Prabu Danardana. Nanging wontenipun ingkang paman Mlasa Jenar sowan menika nggih kula namung badhe pinanggih kalawan anak Prabu Baladewa. Saderengipun kula badhe nanjehaken menapa kepara estu anak Prabu Baladewa sakmangke sampun cumandhak mapan wonten negari ing Dwaraka menika. Kok Prabu kados pundi? Ben. Wong tuwa ora melek ngono kuwi. Cetha wong mau aku ya dibagekke aku ya mbagekke karo kono kok isih dadak mitrang. Apa Baladewa lunggone negara Ndrawati? Minggir ajang kae. Sabar, sabar. Sareh riyen, sareh riyen. Yo. Wong tuwa marake kemrekut. Paman Sengkuni wonten dawuh. Sengandika Paman Pati Haryasuman piyambak ugi nyumurupi bilih Kaka Prabu Baladewa lenggah wonten negari Dwaraka. Lah nggih, nggih, nggih. Oh, nggih syukur, nggih syukur. Inggih. Menapa kula dipun keparengaken sekintenipun kula badhe pirembagan kaliyan anak Prabu Baladewa. Kaka Prabu. Nggih. Paman Pati Haryasengkuni arsa pirembagan kan mantu Kanjeng Kaka Prabu. Minggir, Pak temonane Sengkuni. Wih anak Prabu Baladewa majeng kok mbeto wajan. Wajan pripun? Menika wae lho mak krompiang. Gamelan Kyai Guntur Madu diarani wajan menungso ora tata. Pangan siri. Wonten dawuh. Wonten wigatos punapi teka sakmangke Paman Sengkuni. Badhe pirembagan kaliyan putra Mandura. Nuwun sewu. Wontenipun ingkang Paman Mlasa Jenar menika sowan wonten negari Ndarawati badhe manggi kaliyan anak Prabu Baladewa. Lah nggih. Kula pun ngerti, kula pun ngertos lan kula sampun nyumurupi piyambak. Bilih sampeyan arep ketemu kalih Baladewa. Nggih. Wigatine napa? Kula diutus anak Prabu Baladewa sakmangke kinen nambayongi arawipun anak Prabu Baladewa wonten negari Ngastina. Sebabipun ha inggih. Ya inggih ngaten. Dasaripun menapa? Teka Paman Haryasengkuni dipun utus kinen boyongi praptanipun Baladewa malih sowan wonten negari Ngastina. Dasaripun menapa? Ya inggih awit pripun nggih? Anak Prabu Duryudana utusan kalih kula kan boyongi. Lah nggih. Kula diboyong teng negara Ngastina niku wigatine napa wigatose napa? Kula tak nyuwun pirsa, kula tak midhanget ngendikane sampeyan. Duh, yung ya. Kaya sing diutus iki kok ya aku. Aku kira tahu-tahune digalaki kok sing diutus aku mandem memeng dhewe. Inggih. Nuwun sewu nggih. Mugi dados ning kawuningan. Sakpengkeripun anak Prabu Baladewa saking rawuh wonten negari Ngastina menika kelawuh estunipun. Sakpengkeripun anak Prabu Baladewa wonten negari Ngastina boten wonten pirembagan punapa-punapa malih. Senyatanipun para sata Kurawa ngemuti bilih ingkang dados pengayom lan nujungipun negari Ngastina menika anak Prabu Baladewa. Nggih, ajeng lah lajeng sak menika kula dipun utus dening anak Prabu Duryudana ingkang wigatos kinen mboyongi anak Prabu Baladewa wonten negari Ngastina. Lah wigatinipun para sata Kurawa badhe nerasaken rembag kaliyan pun para Pandhawa inggih kaliyan pun pendhita saking Pertapan Giri Saloka. Inggih menika pun Begawan Surya Wasesa. Nuwun sewu wonten dawuh. Paman Harya wonten dawuh nggih. Menawi samangke Paman Haryasengkuni ambayongi dhateng ingkang putra Mandura, kula kinin swanten praja negari Ngastina. Menawi kula mboten purun kados pundi? Nggih nuwun sewu. Mboten kok teges lancang lho nggih. Mboten kok teges lancang. Ning niki wau kula sowan wonten negari Ndarawati menika kula pun dipasrahi wadyabala sak pengadeg. Para sata Kurawa krek lampit brungkat kimpul gajah gelar singa bareng nderekaken kelawan sowan kula anggen sowan wonten negari Ndrawati. Terus sampeyan ngira nek Baladewa wedi karo Sata Kurawa ngaten apa?
Angitipun Maman Pati harus Sengkuni Baladewa ajrih nek sampeyan beto Kurawa terus Sengkuni dikira-kira diwedeni karo Baladewa. Sampeyan ajeng ruda paripeksa kalih kula. Sampeyan ajeng ruda paripeksa kalih Baladewa. Ah inggih mesti kemawon ngaten menawi anak Prabu Baladewa mregegek ngutawaten. Menawi mboten ngestu kula boyong wonten negari Ngastina sampeyan kinten-kinten wong tuwa sing ora iso mbedake ala lan becik sampeyan jagat pangestu karo Kaka Prabu Baladewa murinanipun Kaka Prabu Mandura ngantos sak mangke damel saketipun Maman Harya Sengkuni ben wis ben Kresna teka-tekate engko ditantang karo mantune pun Kakang ya ora bakal wedi ayo mantune kuwi muni ya Kakang kudu pripun diajangi jembar sampeyan nek ora trima karo patrape kok ora boleh mulasara Kang Rama. Ah kajengipun. Bapak kula diantemi mboten apa-apa. Umum bapak maratuwa kok. Terus bapak maratuwa men kalih kula mboten akur kok Yayi Mas. Apa iya? Nggih. Rokok kula diseleri kok. Mengko rokoke mriku niku janjane pun mboten dipun parengaken ngerokok kalih simbok kalih ibu niku mboten purang ngerokok ning nek kocap kalih kula apa lah lah gandeng sak omah ngaten kula niku sak omah kalih maratuwa ning nggih niku mboten akur oh kula niku nganti bendina lunga saka omah kok Yayi Mas mergo kula dipliriki kalih mbok wedok oleh maratuwa kula wedok sebab kok dipliriki. Lah nggih niku ngajan-ajani ngerokok. Nek janjane nek teng ngarepe adine, teng ngarepe adi kula, adine bojo kula, IP kula sing mboten ngeparengke ngerokok niku IP kula wedok. Sapa? Afani kok lho. Niku anake wedok sing mboten ngeparengke udut. Nek jane mbok mamakipun bojo kula menika ngolehke. Ning nggih niku kula kalih Sengkuni nggih mboten rukun. Oh. Arep ora trima. Trima mawon kok kula trima kok. Mbok dipateni nggih kula malah matur nuwun ngono. Walah piye mantu kaya ngono kuwi. Udawa kuwi pancen karo maratuwa ora ngajeni. Lah kanjengipun kula mboten diajeni kok ngen. Dasare lehmu entuk bojo Antiwati biyen nyolong. Lah nyolong. Kula mboten diajeni nggih pantes mawon. Kresna wonten timbalan. Pun Kakang luwih dhisik ndhisiki marang wong dadi ngendikane Yayi Prabu. Kados pundi? Ya kuwi babakan tentreming Praja Negara Ndrawati. Tak jaluk Yayi Prabu aja jengkar sartane aja linggar, aja ngoncati marang Praja Negara Dwaraka yen ta Kurawa durung mundur, sartane Kurawa durung lunga saka negara Ndrawati. Mekaten Kaka Prabu. Yo. Malah sak mengko pun Kakang njaluk pamit. Bakal ngundurke marang para sata Kurawa. Inggih, inggih. Kula suwun sampun ngantos wonten Rajapati. Sernyatanipun negari menika negari ingkang ayem lan ayem. Yo. Tak kira yen to babakan kanane para kawula pun Kakang bisa ngreksa marang katentremaning para kawula. Inggih. Malah yen mangkono Udawa wonten imbalan. Bubarna kang padha sebo ingsun kundur ngedaton. Nono wis tak kendhawuh. Nyun pamit mandhal wasi lan jinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh Kakang Udawa warga